Kula jane nggih rada trauma marang manuk kok. Sapa? Kula Sababe? nggih trauma, kula duwe manuk loro ucul. Sing siji mati, sing siji ucul. Sing siji mati, sing ucul kepriwe ki? Wis ketemu durung? Nggih dereng. Apa nyong jole manuke nyong? Napa jenengan kagungan manuk? Neng omah sih akeh, aja pada pikiran sing elek disin ya, cecak rawa nyangi Lah, duwe. nggih. Terus apa ki apa jenenge ki murai batu, cecak ijo, cak rawa, cak ijo. Sing paling apik nyongi ngingu cak dikin. Ye isa cinta tak terpisahkan lan sapi turutipun. Nggih niku pas boten kalih kurungane ngene kula manuke jenengan. Aja kuwatir. Mungkin nek boten pas nek nganti ucul meneh ngepripun. Aja kuwatir, terus nek wis dilebokno kurungan ya Nggih. lawange ya ditutup. Aja nganti ucul. Tuli manuke nyong ora lungan kok. Ora lungan. Ora giras, ora galak kaya kowe. Nek wis mlebu kurungan, tuli meneng bae. Meneng wae. Biasane ming dilong. Meneng niku engko gen suwe-suwe mati kaya manuke kula sing pertama. Aja ngomong sing elek lah. Lah manuke kula sing pertama niku mati kok. Tuli kurungane elek kowe. Oh, niku mboten merga kurungane nek sing mati. Pakane ya. Pakane tak pakani tempe bosok. Langsung mati. Waduh, manuke ngongso timen ki. Wis bosok barang wis dipangan. Ya aja tempe bosok terus manuk sing apik ki ya. Tempe beda. sing semangit nika lho. Ya sing semangit. Ya, Pak. Mangga, Mbak. Nah, mengko nek ngrembug manuk terus malah ora apik kedadiane. Kriwikan dadi manuk, anu kriwikan dadi grojogan.